Lawan panas-panas ya. Nyambel pedes. Sambelnya terkode tak Indonesia. Itu lombok piro iki mau? Papat. Dewe ya anjirnya. Itu. Wih, dongo apa iki? Protes to yo. Ngepasi. Gepung kene. Iki aduh. Pelem lek mau ke bawah mau. Ngomong endi kuwi? Maling pasti. Tanggane to. Kebiasaan milik hamba Allah. Mbok tembung apa ora? Tembung karo hamba Allah ini. Wah, itu Sama. sing duwe iki to. Aman. Ini ceritanya dong apa iki? Oh, tes dulu, Mas. Ya mang protes ngeyel wae. Oh, iya ya. Iki update apa iki? Oncek nanasit, Bos. Nah, coba pelemet aku. Pelemet gen Mas Alif. Pitik walik kebun-kebun. Nana sapa? Wah, yuk. Ates. Goblok. Wah, kebun yo bener nanas. Oh, iya ya. Oh, ya kan yang pekak berarti ya. Lah nge pertanyaanmu lu aku. Berarti aku yang salah. Yo iya. Kode-kode goblok kan sakit dur. Ngono. Oke. Dur nek kowe mau entuk kebun ngono pas lewat. Iki mau kok. Arepane apa iki? Lebih tinggi sih, Pak. Lembek nganas malam kali salah. Masuk blas. Mau tes ngene iki ha, tindaki. Iki apa iki? Gedang kok on protes iki. Hotel tenan iki. Bocok enak kuwi. Bisik kok jane. Goblok lagi protesnya ketut-ketut lho. Goblok. Mulaimu pahit. Ben kapok kowe. Yesus. Tindaki. Tahun ndi gue mau? Tahun ndi? Maling. Waduh, maling wis mateng iki. Mateng. Pasar iki malinge. Tiga toh. Waduh. Duh. Jam sawang ini sahabat kan. Kejancok we. Sampai rong dadi. Goblok itu. Tipu ngisor lo. Iki siji ora etok. Selamat coba apa ta Pak dur-duran iki. Kok kuwi iki masalah mesti nek wong etok pekak siji. Tek kok ya Mas. Aman. Bisik ngopo to. Ora, aku ndek cerita. Apa? Apa iki ngono cerita iki kok aja sakit hati. Apa iki? Nek apa iki aku ro? Tahu. Jalan-jalan. Heeh. Jalan Mbak Bedil. Wong loro. Mobil ngono. Mobil gatot. Utah onane. Heeh, ya kuwi. Kowe ayaan bocah saja iki. Ya kok ya. Wanen deh. Masa aku Ya Allah Gusti. Nek Wong itu ngono kae. Iya. Makane orang mangkat kerja, Dek. Ngapa nek kowe tok saiki to? Kadene aku rene iki mlaku mergo nek supirkumu. Berarti dene aku sugih ngono. Iya mau ngapain ini? Mas, bentukan kok ngono mobil jileh. Gaden paling. Gadenmu mobil kowe. Oh, mobilmu. Mobilmu tenan. Mas, ngeyel wae kandene mak aku yang playu. Playu pelaku lho. Mobilnya disewa berarti. Oh, ora ning omah tak telepon ora diangkat. Mobil digowo lho. Iya lah. Ya tapi beda anak buahmu. Sopir to, Pak? Iya, anak buahmu. Berarti kan di mobil. Lah anak gur telu ya anak ngomong. Mobil apa kuwi? Raimu kaya ngono di mobil. Ya dulu anak. Aparat siji. Apa? Pak Juru kan ngomong karo iku sapa? Ini iku macak gembel. Wis lagi ketok mana sih? Tak melu tak uluke. Oh iya, durene. Makane ora mangkat tak elevation tak njur regut. Iki kelihatan. Wes kono sithik wae. Ki meneng mau pikir kok Kuwi. gantok kowe. Bolone kabeh. Mari bolone Ora iki. Kok dikani dong ya kan mobilku. Kapan kamu itu? Lah mun duwe mobil lo kapan? Kerja ora nosmu ora kerja. Masa aku pendek dino nang omahmu ngopi udah tudut tek. Sementara ini nganggur. Proyek apa kuwi? Proyek apa? Sawo tikus nggo aku to. Apa kuwi? Mau. Sebelum aku
Ini oke masak kere. Kowe berarti. Lah, kebo mak di. Ora percaya aku. Ramot kemarin itu duit. Intalan berarti kowe. Berarti ini proyek gawe lampu merah nang Karang Gede kae kowe lho, Mas. Nah, aku tak korupsi gak gitu. Oh, lha kowe Kan penting ngaduk sih. Ngaduk tagake tok kowe mau. Wis, rampung iki sambele. Dadi CP ra apa-apa. Di sopir siji ya anu wis beli. Ora hati bosnya dipangan. Lotis sambele asato enak iki, Lip. Tuh, jajal sik. Boleh Dadi to iki. Wes, tenan ora Pan gatot yo. Di sopir kok ngono. Kuwi kene iki wis kapusan dukun. Sebelum kerja sama kuwi, ini apa Tenan. tak boleh dukun ini kapusan dukun. Iki di apa nih Pak Haji? Saya ini dia boleh garot tuli. Ya Allah, dan sopir apa bener tak potong gaji ini. Sinana. Kenal. Bisa kita jancok ini mas. Potong sini. Mbak Gigit kancane ngopo to iki? Ngopo lho? Cerita nih kok. Mangan-mangan kene. Sopir itu kayak aturan sih. Ngopo mu? Bocah aku beli digondol. Gondol sapa mau Gatot. Oh iya. Kan aja Pak ini. Kali aku wong ngeki berita aku ya. Bilang juga mobil motor kayak nyumbang mau mati kendaan aku. Mas iki ternyumbang iki mau. Mobil sisilah. Takon milih, jadi milih. Sebuyut, wedok cilik mobil. Yang putih ya to? Oh, sampai malah digawe ngapeli jadi bos. Itu cara apa kuwi? Dibeli yo mbekmu to kae. Iya, kan aja Pak ya. Pecah tuh ya. Pombo hal yang Aku ini ngerti mobilmu. Endi? Dengar Pak Abadi. Wah, ngetap waline dhewe lah iki. Ya kuwi. Dengar Pak Abadi kayak mobilnya mandek ngono. Tak kira kentos. Jebule gatot. Oh. Celek ditelepon bos saya gelak ge meeting kok malah nyanyi bocah kae. Jan raung. Berarti ngapusi gue ra. Iya. Saya tak percaya teh. Ya lah tak apa? Kalau kamu rene kok kecewer dong. Aku pengen Iki enak di sepangan dhewe. Nah, sambele ra apa. Piye kowe iki? Iki enak. Iku lihat panggisan. Ya, Apa kae? Mana kok? Enak banget deh. Kerjane aku. Ya Allah. Sebentar tinggal sih. Boleh gatot. Gatot itu cek dolan. Cek dolan. Kita mobil belek. Wes ngene. Enggak ada iso. Nek iso, ora iso. Jangan dipangan lah. Tak terima. Oke apa? Menang. Kamu semua. Dia tak lihat. Ini daerah mutu aku kan. Kayak